kanca-kanca, ketemu meneh karo aku Sabrina. Saiki aku lagi neng Wonogiri. Yo dolan yo. Let's go. Saiki aku neng kutha Wonogiri. Wonogiri iku sawijining kabupaten ing Jawa Tengah. Wonogiri dumunung ing sisih kidul wetan Provinsi Jawa Tengah. Sisih lor wewatesan karo Kabupaten Karanganyar lan Sukoharjo. Sisih kidul watese Segara Kidul. Sisih kulon wewatesan karo Gunung Kidul ing Provinsi Yogyakarta. Sisih wetan watesan karo Provinsi Jawa Timur, yaiku Kabupaten Ponorogo, Kabupaten Magetan lan Kabupaten Pacitan. Ibu kutha Wonogiri dumunung ing Kecamatan Wonogiri. Daerah iki luase 1.822,37 km persegi. Sejarah Kabupaten Wonogiri diwiwiti kanthi lahire Kerajaan Cili ing bumi Desa Nglaroh Bule, Kabupaten Selogiri. Ing tlatah iki pembentukan organisasi pemerintah sing isih winates banget lan prasaja. Ing mangsa ngarep dadi simbol semangat kanggo nyatetake perjuangan rakyat. Inisiatif kanggo nggawe Wonogiri minangka basis kanggo perjuangan Raden Mas Said saka wong Wonogiri dhewe utawa Wiradiwangsa, sing banjur ditindakake déning warga Wonogiri nalika iku. Samber nyawa utawa karya Raden Mas Said kanthi asil-kasil mbuktekake dheweke bisa dadi adipati ing Mangkunegaran. Lan Kanjeng Gusti Aris Adipati Mataram Mangkunegara siji. Kanca-kanca, Wonogiri nduweni akeh panggonan kanggo wisata. Bukit Cumpi panggone ana ing wates Kabupaten Wonogiri lan Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur. Dhuwure 638 meter saka banyu segara. Sesawangane ning kene katon elok Edi Peni. Pantai Nampu iki panggone ana ing Desa Gunturharjo, Kecamatan Panggubito. Saka Kecamatan Prajimantoro adohe 24 km. Panorama pantai kidul sing endah lan pasir sing putih. Kampung Wayang ana ing Wuryantara, Wonogiri. Saka Wonogiri kutha kurang luwih 15 km. Kampung Wayang duweni koleksi wayang Jawa, Nusa Tenggara Barat lan wayang Bali. Ana ing kampung iki pancen wargane gawe wayang.
Kanca-kanca, saiki aku tak mangan dhisik ya. Iki bakso Wonogiri. Bar mangan bakso, aku nyicipi mie ayam. Enak yo rasane. Kanca-kanca, iki lho Wonogiri. Isih akeh lho panggonan liyane sing apik-apik. Yo dolan rono yo. Museum Kars ing Desa Gebang Harjo, Kecamatan Pratsimantoro. Saka Wonogiri kutha adohe 45 kilometer. Yen arep mrono gampang dalane. Ning kono ana pitu guwa lan gambaran menungsa purba nalika jaman watu. Uga ana miniatur stalagmit lan stalaktit. Waduk Gajah Mungkur sing dadi ikon pariwisata ana ing Wonogiri. Panggone ning Desa Sendang. Ana ing kene kanca-kanca bisa numpak perahu mesin mubeng Waduk Gajah Mungkur. Liyane kuwi ana area outbound, taman dolanan kanggo bocah-bocah, lan kuliner iwak banyu tawar. Uga akeh spot kanggo foto sing mestine apik lho. Bukit Jonabang panggone ana ing Kecamatan Baturetno. No kene paling cocok kanggo sing seneng olahraga ekstrim utawa downhill. Iso nyawang sunset lan sesawangan sing edipeni saka dhuwur bukit. Wisata Gantole. Yen iki para profesional sing nggunakake. Panggonane ana ing Desa Sendang, adohe saka kutha mung 7 kilometer. Akeh sing padha mrene mung ndelok para layang lan uga ndelok sunset lan sunrise. Kanca-kanca, cukup sakmene anggonku dolan ya. Yen ana klerune, aku njaluk ngapura ya. Salam sayang saka aku Sabrina. Matur suwun.